Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allahumma salli wa sallim mubarik ala hadan nabiyil karim sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Rabbi israh li sadri wa yasir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh ini sepuh yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya, termasuk TNI Polri yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka 1000 hari almarhum Insinyur Haji Sugeng Priyono alias Muhammad Yusuf, Ampel Gading, Kecamatan Ampel Gading, Malang, lantai 17. Bapak Ibu warga masyarakat Malang, rahimakumullah. Beli bawang di pasar Minggu, minum es buah dicampur susu. Hai orang Malang, apa kabarmu? Gus Miftah mengucapkan I love you. Saya tadi sore buka puasa di tengah, perut dalam keadaan kenyang, berjalanlah menuju Ampel Legi, Ampel Gading. Saya tanya sama asisten, perjalanan berapa jam? Sekitar 1 jam, bah. Ternyata perjalanannya 1,5 jam. Di mana-mana memang jalan itu beloknya hanya 2 kali, ke kanan dan ke kiri. Tapi ternyata perjalanan ke Ampel Gading luar biasa sekali. Saya duduk di kiri terlempar ke kanan. Saya duduk di kanan terlempar ke kiri. Perut saya kenyang, kepala saya pusing. Mosok gondrong kok mabuk. Muntah ya ora pantes. Tapi alhamdulillah saya syukuri, begitu sampai lokasi saya bahagia. Kenapa? Karena di sini nampak wajah-wajah yang bahagia. Kenapa wajahnya bahagia? Karena yang ditunggu akhirnya datang juga. Alhamdulillah. Ibu bapak yang saya muliakan, kita bersyukur dan beruntung menjadi umat yang dikatakan kuntum khaira ummah, umat terbaik, ditakdir menjadi umatnya Kanjeng Nabi. Kita bukan saudara, apalagi anak, apalagi family. Dan sejarah mencatat di mana semua anak laki-laki Kanjeng Nabi meninggal dunia. Sayyid Abdullah, Sayyid Qasim, Sayyid Ibrahim, semua anak laki-laki Nabi kembali kepada Allah. Dan sebentar lagi yang kembali kepada Allah adalah yang membawa kopi. Kembali ke belakang maksudnya. Makasih ya pak. Tak pikir cah nom bonora ini tuwa biang. Dimana kita beruntungnya bapak ibu?
Kita lahir 1400 tahun lebih setelah Nabi. Tapi ternyata hidayah itu datang juga kepada kita. Sementara mohon maaf, banyak orang yang berada di sekitar Nabi saja, tidak Allah beri hidayah Islam, tidak diberikan hidayah iman. Tentunya nama-nama populer seperti Abu Lahab, bahkan paman Nabi yang lain. Ketika pamannya yang selalu membela Kanjeng Nabi meninggal dunia, Kanjeng Nabi bersedih. Allah pun mengatakan kepada Nabi, innaka lang tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi may yasha. Wahai engkau Muhammad kekasihku, engkau tidak bisa memberikan hidayah kepada siapapun yang kamu cintai. Kenapa? Karena hidayah itu urusannya Allah. Ibu bapak, sudah lebih dari 300 orang yang masuk Islam melalui Gus Miftah. Dari nama-nama beken sampai orang luar negeri, itu banyak yang masuk Islam melalui saya. Nama beken seperti Deddy Corbuzier, nama beken seperti seorang DJ dari Thailand, DJ Katy Butterfly. Itu kalau tampil di klub malam, mohon maaf, dulu ketika tampil nge-DJ itu hanya pakai sempak dan pakai kotang saja. Ketemu saya pertama kali sama, pakai kontak, pakai sempak dan kotang saja. Untungnya waktu itu saya pakai kacamata hitam, sehingga mata saya mendelik tidak kelihatan. Nama-nama beken yang kemudian kembali kepada Islam seperti Nania Yusuf Idol, Indonesia Idol seangkatan dengan Judika, anak Kediri. 2011 murtad, ketemu saya 2021, sebulan balik masuk Islam. Demikian juga dengan banyak orang luar negeri yang masuk Islam melalui saya. Saya bilang, itu bukan karena saya mampu atau karena saya kuat, tetapi karena Allah berkenan memberikan hidayah kepada mereka. Contoh umpamanya, seminggu setelah saya ceramah di gereja Jakarta, yang waktu itu sangat viral, di Jakarta Utara, ada satu keluarga dari Belanda masuk Islam. Yo, lono drone ndur iki aja ndangak ngene, malah elek cangkemmu. Dadi lono drone ngene kok kowe mlongo, ah malah ketok elek. Tapi lek kowe ketok santui no malah apik, malah ndelongo. Drone tiba kena cangkemmu. Biasa aja, dimanis-maniske karo ngene ta rae. Ketika banyak orang ini kemudian masuk Islam, apakah saya hebat? Tidak. Tapi karena semata-mata mereka mendapatkan hidayah dari Allah. Nah, beruntung lagi apa? Kita ditakdir jadi orang Islam di negara Indonesia. Ada pertanyaan begini Pak sama saya. Gus, apa? Kenapa anak Nabi itu yang laki-laki semuanya meninggal dunia? Sayyid Abdullah, Sayyid Qasim, Sayyid Ibrahim. Anak Nabi yang laki-laki semuanya meninggal. Jawabannya sederhana. Kalau Nabi itu punya anak laki-laki, itu biasanya berpotensi menjadi Nabi. Padahal la nabiyya ba'di, tidak ada Nabi setelah Nabi Muhammad. Kalau anaknya Nabi Muhammad menjadi hidup, yang laki-laki itu berpotensi menjadi nabi. Makanya coba Anda lihat, Nabi Ibrahim punya anak Ismail, punya anak Ishak. Ismail jadi nabi, Ishak menjadi nabi. Ishak punya anak Ayub, Ayub menjadi nabi. Ayub punya anak Yusuf, Yusuf menjadi nabi. Nabi Zakaria punya anak laki-laki namanya Yahya, Yahya menjadi nabi. Nabi Dawud punya anak namanya Sulaiman, Sulaiman menjadi nabi.
Kenapa anaknya Nabi Muhammad yang laki-laki masih umur 2 tahun meninggal dunia? Karena khawatir kalau terus hidup menjadi nabi. Padahal tidak ada nabi setelah nabi. Lah kita itu ya gak kenal dengan nabi, Bapak Ibu. Perjalanan Jakarta Mekah itu dari ke Jakarta ke Jeddah itu 9 jam naik pesawat. Tetapi mendapatkan hidayah Islam, termasuk orang Ampel Gading ini. Alhamdulillah. Ini kalau naik pesawat sini ke Jakarta, Jakarta ke Jeddah, ini mungkin 12-13 jam. Apalagi daerah Ampel Gading sing dure, ya Allah. Mau mendasku. Sangelangel aku. Begitu saya tadi naik enggak sampai-sampai langsung saya teriak empuk jeru. Kiu-kiu. Langsung malaikatin jawab cuak. Tapi ternyata ada hidayah. Ini menunjukkan apa? Allah sayang sama kita. Enggak semua orang Bapak Ibu mendapatkan nikmat ini. Maka saya bilang, takdir terbaik itu adalah ketika kita menjadi seorang muslim, muslimah. Delalah ning Indonesia dadi muslim cara ahlus sunnah wal jamaah. Itu takdir terbaik, Pak. Sing pengajian gelem gloso sakanane ngoten iki lak namung tiyang NU, Bu. Bahkan di situ saya lihat banyak yang enggak pakai tiker, enggak pakai kloso. Lungguh sakanane. Sing ngerang nganggo tiker, nganggo kloso, mulih pengajian tak dongake. Muga-muga little body. Napa niku silite gatel kelebon wedi. Bila kula seneng lak ndelok cara pengajiane wong NU niku kula seneng. Wis ombo anane tapi ternyata menyenangkan. Nah, tradisi-tradisi ahlus sunnah itu berkembang. Itu di Indonesia, Pak. Makanya saya paling enggak suka kalau ada orang mengatakan begini. Enggak penting NU-NU-an, sing penting ahlus sunnah. Ini jebakan Batman. Kuwi drone engko diputerke pas selawatan wae piye, daripada tak giyebuk tiba lho. Kowe mudhun nang dhisik, Cuk. Suarane lho ora. Pamer-pamer duwe-duwe drone. Engko pas selawatan mau unggahke meneh. Kan aku terganggu. Kalau ada orang mengatakan gak penting NU-NU-an yang penting ahlus sunnah. Ini jebakan Batman. Ibu bapak, sebelum munculnya Syekh As-Sa'ud dengan Syekh Abdul Wahab di Arab Saudi. Arab Saudi itu dulu juga ada, Dok, peringatan 1000 hari bapaknya meninggal itu juga ada. Tahlilan ada, manakiban ada, maulitan ada. Tetapi semenjak perjanjian dan konsensus antara Syekh As-Sa'ud dengan Syekh Abdul Wahab. As-Sa'ud menjadi pemimpin rajanya, makanya namanya Saudi Arabia. Kemudian Syekh Abdul Wahab memegang kendali agamanya, makanya namanya Wahabi. Amalan-amalan ahlus sunnah wal jamaah di Arab Saudi semuanya hilang. Sedikit yang masih mau tahlilan, masih mau manakipan, solawatan, tibaan, dan lain sebagainya. Pertanyaannya kenapa? Karena saat itu enggak ada organisasi yang menjaga keberlangsungan ahlus sunnah. Orang-orang sih jaga nih, Pak. Kenapa Indonesia masih bertahan sampai kita hari ini? Karena amaliah-amaliah ahlus sunnah ada organisasi yang menjaganya, yaitu Nahdlatul Ulama. Jadi onone Nahdlatul Ulama niku, Bu, jagani dan memastikan bahwa orang meninggal seperti Pak Muhammad Yusuf ini
masih dijamin keberlangsungan anak cucunya membacakan doa untuk beliau. Lak sesuk awake dhewe niki mati, awake dhewe tasik gadah harapan anak putune ndongake awake dhewe karena masih ada organisasi yang menjaganya, yaitu Nahdlatul Ulama. Lah NU wis ilang, Pak. Sesuk awake dhewe mati ora bakal ana sing ndongake. Ini harus kita jaga. Kenapa? Perubahan zaman itu semakin cepat, Bapak Ibu. Contoh nggih, kula aturi. Apa bedane wong biyen karo wong sakniki? Bedane siji. Orang dulu itu punya slogan, mangan ramangan sing penting kumpul. Sekarang sudah beda. Kumpul ra kumpul sing penting mangan. Dadi bedane napa? Lak wong biyen mangan ramangan sing penting kumpul itu lebih mengutamakan kekerabatan dan kumpulnya. Wong sakniki kuwalik, kumpul ra kumpul sing penting mangan, soale wong sakniki sing luwih dipentingke makanan dan badokannya. Nggih apa mboten, Bu? Mila wong biyen karo wong sakniki beda. Lah wong biyen niku akeh sing lara mergo kurang mangan, wong sakniki akeh sing lara mergo kakean mangan. Lho ibu-ibu sing lungo ning ngarepi lemu-lemune ya Allah. Apa meneh sing jilbabe ijo kaya ya Allah. Sing nganti lungguhe salah kaprah ngomongne. Mergo gegeden weteng. Orang dulu itu mengutamakan kekerabatan, Pak. Buktine nopo, Pak Bu? Wong sing di omah latare ombo-ombo niku wong biyen apa wong sakniki? Wong biyen. Wong biyen niku lak gawe omah latare ombo-ombo. Begitu latare ombo duwe anak papat, anak gawe omah nggih namung teng tanggane wong tuane. Akhire perkarangane ombo ngarepe kanan kayak anake nomor 1. Sampinge meneh anake nomor 2. Dadi nyuwun saya usah petarangan dadi 1. Mungkin secara ekonomi mereka kurang, Pak. Mergo ngumpul ning omah. Tetapi mereka ayem. Wis onone telo ya dipangan telone bareng-bareng. Niku wong biyen. Sekarang polanya berubah. Ora penting kumpul, kowe manggon nang ndi wae terserah, sing penting iso mangan. Soale wong sakniki luwih penting ke mangan, Pak. Mila kadang-kadang diundang tanggane selamatan no takoke ora kok sing teko sapa wae kira-kira panganane apa. Niku sing kula critakake tiyang Yogya lho nggih. Lah ambil gading insyaallah. Luweh parah. Sing biasa lah pengajian nekoke panganan niku biasane wong wedok sing jilbabe coklat. Sing jilbabe putih insyaallah. Padha wae. Tapi nggih nyuwun sewu, sadurunge kula lanjutke mbahas manakib wong mati niki, tahlil sak piturute. Islam itu memang tidak jauh dari makanan, Pak. Acarane wong Islam ki rada-rada sangka panganan. Maka bahasa yang paling beken ketika berbicara tasakuran, mbuh tasakuran apa mawon niku namanya walimah. Teng mriki enten walimah napa mboten? Idza da'a ahadukum walimah falyatiha. Lah awakmu diundang walimah teko. Jenengan pirsa, walimah niku artine napa? Walimah niku undangan mangan enak. Dadi lak jenengan diundang walimah kuwi berarti diundang kon mangan enak. Lak kon ngrungokke ceramah mulih ora mangan berarti jenengan dipreng karo panitia. Mila lak gawe acara wong Jawa niku mesti acarane ana loro. Siji acara inti, nomor loro acara untu.
Soale wong Jawa Timur niku duwe slogan ngamal yen ora ngemil ngomel. Kok pengajian rono suguhane tanggone lak muni-muni seminggu ra mari-mari. Lah walimah niku ternyata Pak termasuk suguhan peringatan kematian kuwi ya ana dalile. Dadi umpama ahli warise Pak Muhammad Yusuf nyuguh awake dhewe dalam rangka memperingati hari kematiannya kuwi ya ana dalile. Kira-kira niki pun disuguh kabeh napa dereng? Napa? Ya kabeh rata ora mungkin. Ibu-ibu iki lak mangkat ngarep dhewe iki ora kok pengen delok aku cetha iki ora. Mergo lak ning ngarep biasane entuk suguhan. Apa meneh wong wedok, mila lak pengajian titeni mawon sing nggawa tas, sing biasa nggawa tas niku wong lanang napa wong wedok? Wong wedok. Niku lak tujuane mung siji jajane tu rasel. Mila tulung banser sandal kula dijogo nggih. Khawatir mlebu tase mbok-mbok. Lah tase gede-gedene ya Allah. Gayane tase macan. Lah. Sok-sokan. Iki paling sing pake ya macan iki. Mila walimah niku macam-macam. Ada walimah yang disebabkan makan-makan saat pesta pernikahan. Namanya walimatul ursh. Ada walimah yang disebabkan karena akikoh. Namanya walimatul hares. Ada walimah yang diakibatkan karena sunat atau khitan. Namanya walimatul sok tahu. Walimatul ikhdar. Banter salah. Ibu-ibu kagungan putra sing durung disunatke kula aturi menawi pengen nyunatke anak teng Kabupaten Jepara. Niku mesti hasilnya apik ukir-ukiran. Lah kula biyen sunate ning Lampung, bentuke kaya belalai gajah. Tapi lak gajah niku nyuwun sewu senajan to awake gedhe lak kawin ra tau ketok. Soale gajah isin awake gedhe manuke cilik. Mila kok ana wong lanang wetenge gedhe bisa dipastikan manuke cilik. Ora percaya ayo sepil. Walimatul ikhdar. Kok ana tiyang ampel gading duwe omah tanggane diaturi rawuh syukuran mangan-mangan niku namine walimatul waqirah. Muga-muga sering di omah ndang di omah kabeh. Apa meneh anak mantu, mulyane anak mantu kuwi lak di omah le. Kowe melu marang tuwamu, ya Allah. Wis aku tau ngrasake. Mumet ndasku. Kan kula mbiyen kelase mau 5, madep mantep mangan melu mara tuwa. Bahkan akhirnya M10, madep mantep mangan melu mara tuwa muring-muring menantu meneng mawon. Ora ragat ra kena sambat. Akhirnya M15. Madep mantep mangan melu mara tuwa muring-muring menantu meneng mawon, mara tuwa mati menantu melu marisi. Bapak mertua kun jawab cuman 1 M. Napa Pak? Matamu. Nama perumahannya PMI, Perumahan Mertua Indah. Padahal mertua kula zaman sakmono rumahnya RSSSSSSS. Rumah sangat sederhana sekali sehingga selonjor saja susah. Mila calanang tak dongake muga-muga ndang di omah. Mila kula niku duwe cita-cita. Lak iso niku anak lak duwe dhuwit dimulyakke nganggo omah. Tegese nopo? Sesuk wancine anake berjuang kuwi wis ra kepikiran omah. Tapi yo ora kudu. Engko lak kadang-kadang awake dhewe wong tuwa niku lucu meh mati malah mikire sing urip. Anakku papat, kok rong sukses kabeh? Kuwi kualik.
Kudune niku sing meh mati ora usah mikir sing urip mikiri sing mati. Ngoten. Walimatul waqirah. Ana walimah karena menyambut kedatangan musafir. Ana musafir teko disuguh niku namine walimatun naqim. Ana walimah karena memberi makan saat musibah. Ana lho, umpamane ana musibah. Kok disuguh mangan awake dhewe nyuguh niku namine walimatul wadimah. Ana walimah yang disebabkan karena resep karena akad. Barakat qabil tu nikah sadurunge walimah niku mangan niku namine walimatul imlak. Ana meneh walimah yang disebabkan karena traktir. Jenengan kok traktir kula napa kula traktir jenengan niku namine walimatul makdubah. Nabi Ibrahim niku diangkat dadi kekasih Gusti Allah mergo seneng traktir. Padha karo wong ampel gading seneng ditraktir. Padahal bola-bali ana dawuh tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Ibu-ibu ampel gading seneng ning dhuwur napa teng ngisor? Malah ngisor dhuwur. Nah, ibu bapak, kenapa kemudian ada desain seperti ini? Ana wong mati sewu dinone diperingati. Lah wong NU itu kan nggih nyuwun sewu to. Enggak pernah jauh dari makanan, Mbak. Niku wong NU. Dan ternyata sedekah pangan ki ya utama banget ngoten. Ana dalil unine ngeten. Al jannatu mustaqun li arba'in. Surga itu merindukan 4 macam golongan. Pinten, Bu? 4. Tolong lihat jari saya, jangan lihat cincin saya. Malah ngomong pamer. Copot wae. Sino. Apa? Muga-muga keri. Tak nggo meneh. Mosok pengajian ngampel gading malah kelangan berlian. Kok anggure kisut-kisut ya. Aku ndelok anggure iki kok kelingan lato-latone sing gawa kopi. Sapa jenenge? Oh, Saleh. Saleh. Lato-latomu kisut, Saleh. Ya Allah, kopi ini sewangit. Saya kalau minum kopi, Pak, itu pasti bilang ah. Karena di dunia ini yang bisa membuat saya ah cuman dua. Satu kopi, dua istri. Iya. Jirene Pak Kiai, setunggal malih Gus napa tiga? Janda. Iya. Kula niku lak ngombe kopi mesti panas. Ladem kula pun mboten saged ngombe. Kok diwenehi kopi ana gulane. Niku biasanya tidak pernah saya aduk karena saya kalau minum kopi enggak pernah pakai gula. Tapi kalau ibu-ibu minum teh hari ini kok ada gulanya, saya sarankan jangan diaduk supaya manisnya di akhir. Kenapa? Karena kalau manisnya di depan sudah biasa kayak cangkeme caleg. Iya. Fakta-fakta positif-positif enggak bahaya tah. Wah, cah kendel loh. Sing bahaya ki awakmu urung duwe bojo malam Jumat bikin status malam sunah Rasul. Iya, kuwi bahaya goblok. Sunah Rasul kok karo sabun ya apa bahaya. Enggak bahaya ta, bahaya ki awakmu bujang dolane ning Kali Sari. Wis tutup ya Kali Sari ya. Ibu, ini ada anggur. Ada apel. Ibu-ibu kalau mau saya kasih pilih apel apa anggur? Anggur. Itulah salahnya cewek.
Anggur memang lebih mahal dibandingkan apel. Tapi seharusnya cewek lebih milih apel dibandingkan anggur. Kenapa? Karena cewek lebih suka diapelin, enggak suka dianggurin. Iya. Kiyo-kiyo. Mbok jeru. Cangkeme ngopo ya kayak gini? Nah ibu bapak, surga itu merindukan 4 macam golongan. Golak balik teng panganan, dulu mawon bes. Mila lah keluarga ahli waris tak kandani ya nduk. Lah gawe acara ki aja nganti ahli waris tuan rumah disepeleke gara-gara panganan. Panganan kuwi masalah sepele, tapi aja nganti disepeleke gara-gara panganan. Lah kula gawe acara kali bojo kula teng pondok niku, bojo kula mesti tak celuk. Beb. Oh, aku romantis kok. Bojoku yang jawab, iya say. Bukan sayang sih, syaitonir rajim. Wonten dawu, kowe lak gawe acara, aja nganti pangananmu kurang. Ngisin-ngisini, dienak-enak. Gih, siap. Oke, gue pengen tak keloni ya. Oke. Niku nyuwun sewu, siapa yang dirindukan oleh surga? Deloken, lak keri ini panganan. Nomor siji, talil Quran. Orang yang senantiasa membaca Quran. Wahafidil lisan. Orang yang menjaga lisan. Ibu-ibu, dak matur karo bojone ngendikan boso. Lisane dijogo ngomong kasar karo bojone. Itu termasuk orang yang dirindukan oleh surga. Ibu menawi teng dalam kali bojone boso napa mboten? Jane wong lanangi pengen mboten bojone boso, pengen. Ning sing wedok ora gelem boso. Ketok jenengan ora sopan. Kok jangan kan karo bojo karo kiai wae ra sopan, buktine lungguh ngarep dhewe tungkae slonjor kae. Ya Allah. Orang rumangsane tungkae mlethek-mlethek to yo. Sing kuwi langsung ditekok set. Sing iki bingung asam murad kok ya. Jenengan asam murad. Kula tambani purun mboten. Makin kundur padus gula batu. Gulone diwenehke aseme, watune nggih nutuki urate. Insyaallah langsung remuk jur. Shallu ala Nabi Muhammad. Nah niku nyuwun sewu, termasuk bagian jaga lisan niku. Kula niku lak ning panggung gualak kasar, lak karo bojo karo anak kula niku basa. Kula niku chatting karo bojo kula mohon basa. Kula WA-an ngoten iki basa kali bojo. Lho tenan kaya niki wau kula wawane. Ayo basa bojo kula ngoten iki. Sore ngoten iki wis ngirimi jam 09.00 ngoten iki ngirimi. Berapa kali dia membaca selawat? Nggih tak dudhoke jenengan. Betapa romantisnya saya sama istri saya. Ngono karo bojone galak. Kowe. Kowe wis mangan durung, Pak? Ampun. Wis ngene wae. Men kula mriki sowan ana ngene iki nyuwun sewu Kiai. Bojo kula wis kirimi iki lho. Maca selawat mun ben pinten iki? 20.150. Siji padahal baru jam 09.00. Niki sebelum matane merem selawatan tok. Niku bojoku lho. Wong tak keloni bojoku selawatan. Ayo Bun kelon sallallahu ala Muhammad. Enak Bun. Matine kowe apa? Assalamualaikum Abah neng Meka ngersake teng Jogja bae. Angsal napa mboten, Bah? Boso, Pak. Tak jawab nggih, Bunda. Le. Rono ceritane kula ngomong kasar karo bojo. Kula niku body preman, hati beriman. Body atletis, hati teletabis.
Body atletis, hati Teletubbies. Body Rambo, hati Romeo. Iya. Ngono nduk. Mbake kawatan gigi. Iya. Wong lanang nganggo kawat gigi, wong wedok nganggo kawat gigi insyaallah setia. Kenapa? Gigi saja dijaga, apalagi manukmu. Tapi kalau istri saya larang keras pakai kawat gigi. Kenapa? Bahaya. Lah bojoku nganggo kawat gigi tak cipok nyantol cangkemku. Pantes ning pondokku kawat jemuran ilang terus. Ternyata dicolong mbak. Biasane wong ki lak nganggo kawat gigi niki ngrumangsani cangkeme mrongos. Padahal ana dawuh mrongosong berbunyi nyaring. Ingat santai wae, Nduk. Mrongos itu adalah mingkem yang tertunda. Kula niku basa, Pak. Soale kula ngajari bojo kula niku. Mula bodho niku bojo kula langsung kemas setengah jam ra mandek-mandek. Abah kaulo ngaturakan juga ngeriati mbok menawi kaulo gadah kelepatan saklima sangking ucapan salangka sangking tindak tanduk kaulo banyu sak cawuk lemah sak caruk godong sak suwek kayu sak coklek kaulo nyuwun agung isi samudro pangaksami abah mwah mwah mwah. Ini wong lanang jawabannya sederhana ya podo podo. Wah, hafidhi lisan. Ngene wae, ibu-ibu ben iso jaga lisane ngomong sing apik karo kakunge. Kabeh tak ajak ndonga, rampung ndonga kondur mesti iso basa karo kakunge. Kersa napa mboten? Sing jawab kersa kuwi goblok. Kudune jawabane purun. Kersa iki dienggo wong liya. Lah awake dhewe kula purun jenengan kersa. Padha kare ngeten, kula bidal jenengan tindak. Kulo mantuk jenengan kundur, kulo matur jenengan ngendikan. Ilo bahayane wong Jawa iki kelangan jawane ngoten iki. Monggo bapak kulo aturi matur, goblok kuwi salah. Monggo bapak kulo aturi paring dawuh atau ngendikan. Mila tingkatane beda le, padha-padha kola. Qala Allahu taala, Allah berfirman. Qala Rasulullah, Nabi bersabda. Qala kiai, para kiai dawuh. Kola banser, banser ngomong. Kola preman, nyelkop beda. Akala pak kiai dahar. Akala pak lurah, pak polisi nedi. Akala banser mangan. Akala tukang son badok beda. Lho Jawa ki keren nih. Mangan ki bahasa Indonesia hanya satu ya cuman makan. Bahasa Jawa ini 10 mawon wonten. Dahar, nedi, mangan, madang, maem, nguntal, badok, gaglak, nyekek, nutul, nyosor. Jawa niku, lara Jawa ra iso ngoten. Nggih napa mboten? Ngoten niku. Ibu-ibu ndonga kalih kula. Kersa napa mboten? Sing ngomong kersa meneh diyebuk lho. Sing lanang mendel mawon, mungkin dongane ibu-ibu mun rampung jenengan ngaminke sing banter. Ayo wong wedok ndonga kali kula. Bismillahirrahmanirrahim. Sanggon-gon wong ndonga iki tangane diangkat, mau kempet ngene iki ngopo? Kemayu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah Gusti. Kula nyuwun dumateng panjenengan. Sakwangsule kula keng pengajian menika kula niat ajeng basa kalih bojo kula yen kula mboten basa kula siap yen lambe kula udunen. Ayo sing lanang amin Allahumma. Mang titeni kok seminggu meneh ibu-ibu ampel gading cangkeme mrongos. Iki berarti mergo ora basa karo bojone. Ibu amin Allahumma
Cie, amin kelakon. Bosan lho, Bu. Mengko lebu kamar, bojone tawani kelon. Nganggo basa sing apik. Ngono lho. Pak, untone mbon siap. Sing lanang ya basa. Aku ngerti isine apa paling iki. Ngapunten, Bah, nyuwun wekdal damel kota amal. Ngerti. Aku jenenge kon ngaji apa kon ngemis. Sabar, kota amal akan dikeluarkan insya Allah tepat jam 5 pagi. Amin bae. Nomor 3, sing dirindukan surga. Wasaimina Ramadan, wong poso bulan Ramadan. Deloken sing nomor 4, apa? Wamut imil jian. Wong sing menehi mangan orang kelaparan. Balik ning panganan meneh. Lah awake dhewe niku dadi wong NU identik karo panganan, yasinan mangan, tahlilan mangan, selawatan mangan, manakipan maulutan mangan, rejepan mangan, tanggane lara njaluk didongake mangan. Delalah sing lara mati mangan meneh. Nganti rupane kaya takir kabeh. Ya, selamatan dhisik yo. Niki duwite kagem napa niki? Oh, nggih masjid. Lah masjid wis apik nang nggih apa meneh? Oh, dari urung dadi. Ya Allah, ya Allah. Ya, kota amal nggih masjid. Damel napa WC? Oh, mboten. Yes, selawat yo tak tes dhisik. Bocah terus siap-siap. Semangat, sangoni rung. Durung padha. Tapi saya terima, sorry ya, kita berada di atas panggung yang sama tapi dengan amplop yang berbeda. Amin. Ya sing kok tak sangoni sate bae. Kyai sugih kok. Rambuté dawa. Jal tak tes iki sik wong Malang iki iso selawat apa ora. Kerang alam. Ayo. Kerang alam. Kera apa kera tuh? Kera. Kera. Kerang alam. Arek Malang. Boys lah. Nuwus. Apa? Ilaks. Aku ndelok kawatmu terganggu. Ya Allah, cangkem kok dipageri ya Allah. Aja tabuhi dhisik tes vokal dhisik. Karo panitia kotak infak rene lagi masjid tak cemplungi kabeh. Panitia rene, panitia sing nganggo kotak infak jajar ning kene. Apa sing raine kaya kotak infak. Jajar kene, jajar kene, jajar, jajar kabeh, jajar. Jajar. Tunggu dulu ya. Jangan bergerak sebelum saya gebuk. Wah, wis kok tuwa-tuwa kabeh to iki. Ya Allah, kok akeh men, rasida iki rasida. Sabar, sabar. Tak ngetes vokal dhisik. Ayo bengok sing banter ya. Bapak NU Ibu Muslimat. Aku lho sing kesel bengok-bengok limet. Ulangi-ulangi. Bapak NU Ibu Muslimat, Kakang Ansor Adeva, Adeva Taya, tahlilane saben malam Jumat, mulai tahlilan bodong gowo berkat rahmat goblok berkat terus yang dibikin mangan meneh. Tahlilane saben malam Jumat, mulai tahlilan padha nggawa rahmat. Wis, madhep rene kabeh kuwi tak kei duit. Balik kanan, gerak kabeh. Di dompetku, balik kanan. Angge bangun masjid aku nyumbang. Santai wae, Kiai sugih kok.
Lah kok malah tambah akeh banget iki lho kepiye iki? Danjuk. Oh, dari sini satu-satu. Bismillah nyumbang masjid. Sing wis langsung mundur. Iki teko meneh iki ngopo iki? Langsung kono. Pelaris. Laris sangkemu laris, nyumbang kok laris. Oh, ini. Iki wah HP-ne Vivo nyuting. Ya Allah. Mereka nggih. Ya, sugih kiai ini Prabowo. Nyo, ayo selawatan. Tak tetel untung. Ayo selawat le. Salatullah salamullah ala Toha Jujukane ing mlebu kuwo kuwo ni
tanpa bantal tanpa geloso turu dhewe ra ono kancane tanpa bantal tanpa geloso. Ikhlas ikhlas. Kiai ini aku cok. Mulah ngajari ikhlas ikhlas. Lah kula gak ada prinsip. Tetaplah bersedekah senajan tau mboten ikhlas. Daripada ikhlas tapi ra tau sedekah. Betul? Lebih baik sholat walaupun tidak khusyuk. Daripada khusyuk tapi ra tau sholat. Lebih baik selalu membaca Quran walaupun tidak fasih, daripada fasih tapi ra tau maca Quran. Tetep ngaji yo senajan to turu, daripada mripatmu melek gaweane ngeslot. Oh, wong tuwa ora ngati ngeslot. Allah. Ya oke, bocah hadroh tak sangoni kene 500.000 nyo nggih hadroh. Nggih, rene perwakilan. Oh. Eh, kene-kene sing rupane paling elek wae rene. Benene dhewe. Ditambahi boten napa-napa, Gus. Cangkemmu ngono. Menungsa ora ana syukure ngono. Wah, pecine NU. Sing pecine surga, sing pecine NU tak dongake mlebu surga. Amin. Pecine. Pribadi sangkemu kocok-kocok elo. Oh, pribadi. Ya. Lanjut. Kok wis jam 12 ya? Bocah kae iso selawat Iwak Bandeng ra? Iso ra? Iwak Bandeng. Iwa Bandeng ono iwa sepat, rai mung ganteng tapi rupane kaya penjahat. Isora, usangoni rai iso, mulih wae kono. Saged Gus. Oh saged ya, aku tak ngopi dhisik kowe selawat Pak Bandeng. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Iwa Bandeng, ono iwa sepat, percuma gandeng, percuma gandeng, rendah tenang selawat, mubeng, mubeng,
cangkeme vokalisnya suaranya gak jelas ya. Ono kadang muncul, kadang orang. Karo nyawang gandenge vokale. Rupa kaya ngono gandeng yo. Alhamdulillah. Ibu bapak rahimakumullah. Wonten dawuh ngeten. Kafa bil mauti waidun. Telah cukup kematian itu memberikan nasihat. Cara wali songo mbiyen niku ngelekke kula panjenengan sami babakan kematian. Niku nganggo lagu Turi Turi Putih. Turi Turi Putih ditandur. Turi ditandur ning kebon aku. Ono celeret tiba nyemplung mbok ira kembange opo. Opo cangkeme vokalis meneng aku ngetes kae lho iki rasa melu-melu to. Lak kowe iso aku ora gumun, lak wong Malang iso aku gumun ngono lho, sok-sokan. Ulangi-ulangi ganggu wae. Ulangi, sing bengoke banter tak dongake utange lunas. Turi, turi, ditandur, turi, hono celeret tiba nyemplung bo iro kembangi. Bo iro ono manten anyar ora takai tembang ki manten anyar kembang kembang kantil manten anyar direng pedel ono celeret tiba jondel. Aku kaget cekelan kene. Kan kaget. Cekelan kene. Kok malah pentil iki lho. Cangkeme polisine. Kene wis ngempet-ngempet malah diteruske. Turi-turi putih. Sira kabeh tak tuturi. Wong kuwi yen wis mati dibungkus kain kafan rupane putih. Heh wong ambel gading kula meh takon. Kain kafan rupane putih niku hukume wajib napa sunah? Sunah, sok tahu. Dadi ra kudu dibungkus kain kafan rupane putih iki ra kudu. Pamane kuwi calon lanang. Aku pengen sok mati kain kafan rupane ireng rapopo. Paling malaikate bengok, "Wow, pakai hitam siapa takut?" Nah. Ono ibu-ibu mati pengen kain kafan rupane ungu rapopo. Paling malaikate batin, "Wow, janda." Nah. Ayo Caca NU Ansor iki Banser. Pengen kain kafan rupane ijo, beneran li, malah ratakone karo munkar nakir, dikira lemper. Sunah, Pak. Kain kafan rupane putih niku sunah. Wong lanang wong wedok niku bedane lapisane. Wong wedok luwih kandel kain kafane tinimbang wong lanang. Mila wong lanang kudu paham, wong wedok kuwi wis mati wae boros apa meneh sih urip. Gitu Kiai. Lah wong nyatane wis mati kain kafane luwih kandel tinimbang wong lanang. Mila delok wong wedok iki, boros raine. Alis ketok apik ya lukisan, idep dawa ya sambungan, rai rata ya wedaan, irung mancung ya suntian, untu rapi ya kawatan, bodi ketok dhuwur ya sandal jinjitan, susu ketok gede ya ganjelan. Ngono wong wedok gaweane bengok-bengok wong lanang tukang ngapusi. Sing ngapusi ki raimu iki lho.
Nek ya rapopo, jan wong wedok niku nyuwun sewu senenge dandan. Ngopo wong wedok senengane dandan? Soale wong lanang senenge nyawang wong ayu. Mila napa sesuk ning surga anane bidadari. Soale wong lanang niku senengane wong ayu, wong wedok senengane emas berlian. Wong lanang karo wong wedok niku lak bedane siji. Wong lanang niku saya sugih, saya nakal, wong wedok saya nakal, saya sugih. Wong lanang sugih niku golek wong wedok sugih ora butuh lanang. Betul? Andane kok. Estu ge. Wong lanang lak sugih sing digoleki wong wedok. Wong wedok sugih ra butuh karo wong lanang. Mila saya tidak pernah mengizinkan istri saya bekerja. Soalnya kula gak ada pikiran, wong wedok kok nyambut gawe duwe penghasilan. Bendino dinafkahi wae karo wong lanang wani. Apa meneh duwe penghasilan dhewe. Mila bojoku tak konang maneng omah ra sampe gawe, tak kei duit bendino. Meneng kula mangkat ngaji bojo kula tak wene ATM, tapi tidak saya kasih nomor PIN-nya. Kalau tenan pak, kalau kan zaman kere ini tidak pernah mengizinkan istri saya bekerja. Begitu saya menikah, saya bilang sama istri saya, cukuplah kamu menjadi tulang rusukku, biarkan aku menjadi tulang punggungmu. Oh. Karena saya punya prinsip laki-laki itu tulang punggung, bukan tulang tulung. Wong lanang kok ingah ingih, klemar klemer, plonga plongong, itak itik, ita itu apa meneh? Cerat cerut delongap delongop ngocang kayak kok ya iso lho wong kayak Mas Abi nyotake apel ditangkap awas nangkape po winter mantan copet kita gitu. Ya Allah, ya Allah. Turi-turi putih, sira kabeh tak tuturi wong kuwi yen wis mati dibungkus kain kafan rupane putih. Lak mati mesti kabeh mati. Mong sakniki awake dhewe didisiki karo Pak Yusuf. Paling sesuk sing nyusul Saleh. Nah, kita doakan Pak Saleh panjang umur. Sak donya mati Saleh urip dhewe. Tapi nyuwun sewu nggih, dhewe kan jeneng bilang ngeten. Akmaru ummati ma baina sittin was sab'in. Umur umatku itu hanya antara 60 sampai 70 tahun. Sing lebih dari itu jarang. Rata-rata 60 sampai 70. Tapi gini ku wau, mati niku syarate ra kudu tuwa. Mila senajan to Pak Saleh luweh tuwa tinimbang Gus Miftah, Gus Miftah luweh nom tinimbang Pak Saleh, bisa jadi sing mati Pak Saleh dhisik. Pancet deh. Aku ki lara ngono nduk, aku tetep ngaji kok. Bojoku kadang protes, mbok istirahat riyen Mbah, ora. Karena saya punya prinsip annasu yamutuna ala ma'asu. Seseorang itu akan dimatikan sebagaimana kebiasaan hidup. Kebiasaan hidup seseorang akan menentukan bagaimana dia mati. Kok jenengan sregep ngaji yo mati nih pas ngaji. Kok polisi gelem ngaji yo mati nih pas pengajian. Tapi lah polisi dolanane pinggir dalan tok mati nih tabrak truk. Kayak bocah-bocah hadroan, ya matimu mas selawatan ya, eplek-eplek-eplek, ono gini selalu kan keren menjadi pecinta kanjeng Nabi. Bocah hadro ini sing pede, kamu itu orang-orang mulia. Mbak-mbak kalau menikah, menikahlah dengan anak hadro, orang mungkin anakmu dikeplai. Soalnya wis ngeplai, hadro. Alah bocah hadro modalnya mau sarung, ojo mau delok sarungnya tapi deloken ilmune goblok malah isine. Paling isine ya cilik.
Kaya kula niku kuwesel, Pak. Wingi lara kula. Tetep kula ngangkat ngaji. Lula aku lara moro-moro mati kan keren diumumke ning Malang Raya. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Telah meninggal dunia ketika pengajian Bapak Soleh. Tapi saya meyakini Pak Soleh tiang saya ini. Maka saya berwasiat, tolong Pak Soleh jangan dikubur sebelum mati. Bukti ini nggih, wong niku mati sebagaimana kebiasaan dia hidup. Nyatane wong Malang lho. Wong Blitar lho. Kebiasane gawe mercon, yo mati ini kejeblukan mercon. Nggih mboten? Kuwi berarti hadis sing Kanjeng Nabi iki bener, Pak. Akhirnya jeblok mati sikile ning klopo, ndase ning isore. Maka saya berfatwa malam hari ini, menyalakan petasan di mata ulama hukumnya haram. Mengrungokke tenan. Haram hukumnya menyalakan petasan di mata ulama. Son jeblok matane. Aduh. Santri kula mulai, "Bah, izin. Apa? Saya pengen menikah dengan anak sekolah. Boleh enggak, Bah?" Tak jawab. "Enggak boleh." Lah pripun? Ngenteni mulih. Cah sekolah dirabi aku. Yo ngenteni mulih dhisik sabar ngopo. Haram hukumnya menikah dengan teman sekantor. Haram. Kakean. Sak kantor wong 100 dirabi kabeh. Ditandur. Ditandur niku artine dikubur. Ning kebon aku